Kanjeng Ibu tumuli diapura kabehing dosa kaluputane lan kapapanake ing swarga langgeng Yayi Sena. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangkatri gumulung katri gumulung mangrempahing wadya kurada kura reka giri ong mangkono para Pandhawa wis gumulung ing tekad manunggaling sedya nira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang Ibu Dewi Madrim pramila arsa nglajengaken mangsa sumedi nanging carita bebasan nglenggahi kanyut pinangka wardu kayut wong angganten pinangka wardu wong akecoh nginangu durung abang ida dereng manjing pertala dadak sakala praptaning jawata ing suduk pangudal-udal lenggih Sang Hyang Bathara Narada Humyang Marcapada merpati unggihaning para Pandhawa ndadosaken kagiyating kalih para Pandhawa. Andra ingkang puspita kasiliring samirana mrik
sekar kadung ngas kandanyo mawe hararas retnaning driya Duh pukulun jimat pepunden kula sarawuh paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi pukulun. Wah, perkencong Waruda yang pak wong Bu bolong kali cuthe sapa sing gawe? Putu Prabu ya, jeneng kita ngaturaken pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggalih ulun. Wis ulun wae tampanono Putu Prabu. Kula nuwun inggih kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripih dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah. Wah, rada kakekku. Sarawuhmu kepareng aku ngaturke bektiku lan basaku katur. Ya Werkudara. Wis ulun tampa dadekke bombong ing tas ulun, pengestulun bae tumanduk marang jeneng kita Werkudara. Yo, tak pundi dadi jimat pukulun. Ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah pangabekti. Ingkang wayah kembar ugi ngaturaken pangabekti pukulun, ngaturaken pangabekti pukulun. Ah, Janaka lan kembar wis tak tampa karya gembiraning manah ulun. Duh pukulun. Kepareng lajeng jumadung dawuh wonten wigatos ingkang ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbanjut dhateng ingkang wayah pun punta kula mboten badhe sualeng kayun pukulun. Ah, lah kita aja kadohati kejeron penampa. Ulun miyang Marcapada iki lan jujuk ana sanggar Pamujanegara Ngamarta boya nedya paring pidana nanging persajan wae ulun iki mundhi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita kaki Puntadewa supaya munggah ning kayangan Jonggreng Saloka. Bareng marang laku ulun ing dina iki uga. Inggih. Menawi kepareng paduka pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek pukulun. Wah, mengko dhisik Rodo kakekku Janur Gunung Kadikaren guru kakekku kok nimbali barep kakangku supaya munggah ing kayangan. Ana wigati apa? Wah. Ulun iki umpamane medharke wigatine ora wurung iki mengko dadi perkara. Ning yen ora ulun wedharake kok nyatane kedadeane kaya mengkono. Werkudara. Piye? Ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasah dadak jiku werkewuh mara gage Wedarna yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning kayangan umpamane arep diparingi bebungah banjur lelaban apa ingkang nate ditindakake dening Punta Aji kakangku. Wah, gage Wedarna rada kakekku. Werkudara. Ngene ya, Nger. Sejatine ulun iki ora sumurup ingkang saknyatane. Munggo apa wigatine dene Kaki Prabu Puntadewa ditimbali ning kayangan.
Merga ulun iki mau ya mung saderma nampa dawuh. Wah. Dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Ora ngerti karo wigatine. Monggo kowe mau kandha nek diwedharake bakal dadi perkara nek mbok wedharake kaya kowe ya ewuh perkewuh. Saiki rasa dadak nganggo perkewuh kage wedharna apa sing dadi karepe guru kakekku. Wah, Werkudara wis. Ulun kandhake ngarep yen ulun saderma mundi dawuh supaya nimbali tok. Lan ulun nadyan dewa nanging ibaratmu balang watu disawatke ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul. Wah, yen ngono ora ana bedane. Ora ana bedane dewa karo watu. Wah, lek dipadhake watu iki. Kowe dikongkon karo guru kakekku kon nimbali mbarep Punta Aji kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane, wah aja takon dosa. Wah, la urung-urung. Ulung-urung malah wis ngancem karo dewa. Ya. Ngene ya Kresna. Satemene ulun ngerti marang kersane Adi Guru nanging ulun mboyakena mblakake marang jeneng kita. Munggo perkarane lan wigatine mboyakena diwedharke ana kene. Merga mengko Adi Guru dhewe ingkang bakal medharke. Wah, wedharno ning kene saiki. Perlune kabeh ben ngerti. Alah iki bocah apa ya iki ya? Rembukan kok nguyah wae ya wis ngene persajan wae. Kaki Punta Dewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputane ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Kage omongo dosane nggon ngendi? Dosane apa? Dosane ngene. Dosa lan lupute ora liya sepisan nggone Tarak Brata amati raga kena denarani manunggal cipta. Nganti lir wong marang keprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan. Nganti gawe mancing watu galogal kawah umup mawalian kaping pindho. Daksura patrape si Puntadewa merga wani mapaki derajate tataraning para dewa. Kowe Werkudara. Buktine apa? Buktine nggon ngendi? Walah. Urung paham Yan. Urung nggon ngendi buktine? Matek jumeneng Nalendra nanging boyang nganggo makutha. Malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan para Wasupitri ingkang pus katarima subratane. Tur jiwane ya Brahmana setengah dewa. Mongko Puntadewa iku jiwane Nalendra ingkang asipat satriya. Lah, kuwi dianggep Daksura patrape. Wah, biyen-biyen ki dewa apa? Nalika Punta Aji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, kajeke dewa ingkang nyekseni. Nanging ora apa saiki ngungkih perkara iki? Biyen ki dewa apa kok saiki lagi diundhamana? Wah, kang mengkene ketok nek rada kakekku mung golek-golek perkara, kowe mung golek salahe kakangku. Ayo bloko wae. Jane wiwit rada kakekku mau rawuh. Aku wis cubriya. Punta Aji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput, ning lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sakarepmu arep midana nganggo model apa wae ora apa-apa. Wah, nanging yen mung arep golek-golekke lupute, aku sing ora trima. Lan aku tak takon umpamane Punta Aji kakangku arep dipidana, banjur pidanane apa? Merga saka gedhene kaluputane Puntadewa saka keparange Adi Guru bakal dipidana tan perbeda kaya Sudarmamu bakal dicemplung ing Yomane Loka Werkudara. Jaja muntaplir kinetap Dukaya yasinipe Netra kocak ngundarandir Om
Werkudara kok ora maju mrene? Jagatane cilik. Seneng kene wae. Wah, rada kakekku kudu ngerti. Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Punta Aji kakangku bakal dicemplung ing Yomani. Werkudara sing ora trima. Loh, sebabe apa kita ora trima Werkudara? Aku wis kandha Pandhawa kuwi raga 5, jiwane siji. Lan kaya dinindok sak petarangan mula gandeng rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Wah, semono uga Punta Aji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Loh. Lah banjur sapa sing makili? Aku wakile Werkudara. Pukulun. Mboten namung Kang Mas Werkudara nanging Harjuna inggih dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil Pukulun. Krungu dhewe ora. Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar uga saguh dadi wakil. Tegese Punta Aji kakangku diwakili sedulure papat kuwi wis sah. Wah, diwakili wong papat. Mula ayo gage aku adepno. Pukulun Bathara Guru. Tak adepane mengko yen ana apa-apa tak tanggunge. Walah. Sing arep napa paukuman ki Puntadewa, lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat. Nek ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora ana sing munggah ning kayangan. Sena gandeng sing nandhang keluputan iki pun Kakang, mula aku wae sing iso ana ning kayangan ra. Gah. Iki perkarane ora cetha. Tegese diomong arep golek-golek perkara. Mula rada kakekku. Wah, oleh ora oleh. Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Punta Aji kakangku. Ah, piye? Putu Prabu Punta. Nggih, yen mekaten kula sumanggaaken Pukulun. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Nger. Nedya makayangan maneh nganti kadang kita papat. Nggih, Pukulun. Sembah kula umiring jengkar paduka. Ya, Werkudara kek pamit ta kowe. Wah, Punta Aji kakangku. Aku njaluk pamit munggah ning kayangan dadi wakilmu. Ya Di. Surtiti ngati-ati aja ninggal dugolan prayoga Koko Prabu. Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Adikku Di sing padha praetna ati-ati ya Di kabeh. Sampun bidal Pandhawa sekawan lampah panglimunan umiring Bathara Narada. Najan rina Satanana janma ingkang uninga parandinana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi.
Sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa. Bilih sedya den banjut dewa mila Sang Dewi sigra manjing sanggar palanggatan ngrungkepi pepadaning Sang Nata Saroya nangis sesengguhan kaulas sarsa anggung karna. Yai Ratu, Yai Drupadi, sira yai ngrungkepi pepadaning pun Kakang, sesengguhan nggonira nangis nganti daleweran waspamu. Kena ngapa? Kena ngapa selas-lagamu semurengu apa kleru tumindakipun Kakang? Mara gage matura napa Yai? Sinuwun. Astunipun paduka menika nalendra ingkang dideng pamawas luhur bebudanipun nanging menapa paduka boten enget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking sedya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa. Sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun kantos ing mangke lila lega pinanjut dening dewa. Pinangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh. Lajeng menapa pedhaipun paduka Nyakrawati mbau denda menawi boten tinengken dening para kadang Pandhawa teges paduka ngenyampet kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancek-ancek dhateng kesangsaranipun kadang. Sinuwun. Yayah Tirata Brajalungit tiase wong agung Ngamarta. Parandiring batos hanutuh diri labet panangising putri Pancalaya ingkang garwa Dewi Drupadi. Kausa kocap saking sesaing raos genira nampi penandang sirnaning Pandhawa ingkang sekawan. Sigra ameleng cipta katarima panuwunira salirane saya mekar sak gunung rong gunung pitung gunung ngebahi sangkar pelanggatan. Tujune aku mbok elingke Drupadi. Oh ladalah upama jagat iki ana wong wadon genep loro apa telu kaya Drupadi iki, tak kira jagat bakal ayem tentrem. Drupadi, kowe manggono ning wadukku ayo tak jak munggah ning kayangan. Oh dewa, orang wali dulur-dulurku kayangan tak obrak-abrik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis limbukan, Nduk. Iya, Mak. Iki rangka dalam rangkane opo, Mak, iki, Mak? Oh, iki dalam rangka umbul donga kagem orang tua kita mantan pegawai Gajah Mada niki lan lulusan lan dalang lulusan Habirando. Kenapa diadakan acara di bulan Juni? Amargi wisuwan Bapak bulan Juni ugi kathah putra wayah di bulan Juni. Iki aku meng manut tulisan saka admin. Dan ada potong kue iki ben ana sing mandu. Apa jenenge acara potong kue iki? Manu sapa jenenge bintang tamune iki? Mbak Ika kalih sudah datang ya sama Mbak Elisa. Monggo Mbak katuran jumeneng. Apa arep dine lagu sik? Wola ya disepoti. Oh monggo kanca-kanca nyuwun sepoti nderek. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih, sugeng dalu. Luar biasa setelah sekian lama niki mboten celimen dilalai saged nggelar celimen nggih meriah nggih kathah sik rawuh menika nggih saking keluarga besar. Nganggo iki. Oke, sekedap. Keluarga besar Bapak Ismunarto kalian Ismunaji. Ya, klero. Pak Ismunarto kalian Bapak Ismunaji. Matur suwun menika niki sebelum kita ke acara yang luar biasa engko ndak hura-hura terlalu berlebihan. Kita nggih ajeng potong kue rumiyin nggih menika ingkang dipun kersakaken. Menika ugi wonten pangandikan Mbak Elisa. Nggih saking Bapak Ismunarto kalian Ismunarji. Nggih, monggo wekdal kula biar sumanggaaken supados semakin hangat suasananya, kita bisa berbincang-bincang di atas. Semoga. Pak Ismunarto, Ismunaji, nyuwun torok. Iya. Pelan-pelan aja. Matur sembah nuwun menika sampun minggah menika Mbak Ika tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Aku harus tahu. Oh mboten ajeng lengkang. Iki kanggo potong kue. Oh nggih potong kue nggih. Menengah aja Pak. Mriki Pak, monggo. Nggih, menika wonten kalih nggih Pak Ismunarto kalian Ismunarji. Si Ismunarji napa Ismunarji? Bapak Ismunaji. Nah menika menawi kalau misalnya mau itu kan sama-sama isnya. Iya kan? Pak Ismunarto ingkang pundi nggih? Menika Pak Ismunarto menika hitungannya kakak atau gimana? Kalau terahipun kakakipun, menika adikipun Pak Ismunaji. Nggih. Ingkang badhe paring pangandikan menika Bapak sinten? Pak Ismunarto, monggo nggih. Ismunarto. Langgeng rumiyin aturaken matur nuwun sugeng dalu kita sedaya. Nggih perlu kula aturaken bilih ing dalu menika keluarga ageng Sumedyono ngawonaken
Umbul Ringgitan. Ringgitan Umbul Donga. Nggih. Menika nalika Bapak Suwargi Sumedyono taksih sugeng nate kagungan pangandikan menawi putranipun utawi rayi kula ingkang wuragil nomor 11 menika rampung anggenipun sinau wonten ing UGM menika badhe ngawontenaken ringgitan. Ngantos utawis dereng kelampahan mila wekdal menika ingkang pun pandhegani dening adik kula Ismunaji, Ismantara, Isdwantara menika sarembak ngawontenaken ringgit wacucal ing dalu menika. Terus sedaya wonten 11 menika mawi Isdaya. Ten nggih. Sedaya is nggih. Ingkang sampun kapundhut dening Gusti wonten 3. Nggih. Dados kantun 8. Milawit berkahipun Gusti ing dalu menika saged kalampahan kula sak saha rayi-rayi ingkang pun pandhegani rayi kula Ismunadi, Ismantara, Isdwantara menika ngempalaken sedaya putra wayah swargi Bapak Ibu. Paning dalu menika saestu saged kalampahan menapa ingkang dados pangandikanipun swargi saged dipun reksanani wonten ing dalu menika kanthi ngawontenaken pagelaran ringgit wacucal kanthi dalang Ki Gading. Ki Gading putra Atmajani utawi Atmajanipun Ki Gading. Ki Gading Pawukir Sena Saputra putranipun swargi Pak Sena nggih Sena. Menika sawetawis ingkang saged kula aturaken lan wonten ing wulan Juni menika ugi wonten adik lan prunan-prunan ingkang ambal warsa terus ngepasi mila dalu menika dipun wontenaken pentas ringgit wacucal. Ing salajengipun supados mangke jangkep menika badhe pun aturaken rayi kula Ismunaji. Oh, nggih. Mangke mindak meri sing tuwa dhewe kok malak. Oh mboten, ini penghormatan untuk yang sepuh. Nggih. Oh, nggih, menika Nggih. rayinipun. Pak Ismunaji. Tadi aku sedikit WA sama Gimana? beliau, Ah, ah. chatting. Pak Ismunaji, saya minta maaf sekali karena saya ini penerbangannya delay dari Jakarta itu ada delay. Oh nggak apa-apa, udah biasa karena saya juga dulu menerbangkan Boeing 737 ya Pak. Wah berarti ini penerbang pilot kapten. Tak tanya angkatannya siapa, ternyata angkatannya Pak Prabowo. Luar biasa. Pak SBY. Nggih, Oke. ini kalau nggak harus bahasa Jawa banget boleh Pak. Jadi kalau ada pangandikan atau mau mengatakan sesuatu atau umbul dongo mendoakan orang tua pakai bahasa Indonesia monggo boleh sekali. Bebas, nggih. Monggo. Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam alaihim. Alaihissalam. Ini boleh hadap sana Pak. Salam alaihim. Shalom. Terima kasih warga Laras yang hebat. Saya baru sekali ini actual di wayangan yang onsite ya. Mohon maaf saya orang Jogja tapi murtad Pak Kiswan ya, saya orang murtad. Karena kemudian saya sekolahnya di Jogja juga sampai SMA. SMA-nya di depan Bethesda. Kemudian yang saya ingat ajaran orang tua itu Bhinneka Tunggal Ika. Sehingga silahkan beragama apa saja, yang penting kamu tetap tekun dengan agamanya masing-masing. Makanya tadi saya assalamualaikum. Itu untuk saudara-saudara saya banyak yang Islam, tapi juga banyak yang Kristen, kayak Mbak Elisa kalau nggak salah ya.
gitu. Nggak apa-apa, ini Bina Tunggal Ika sehingga kita tetap bisa bagus. Baik, saya melanjutkan aja. Yang jelas saya bangga sekali dengan warga Laras maupun presidennya ya, Waranggononya. Saya kenal semua ya. Tapi nggak pernah nonton karena saya wirawiri kemana-mana ya. Wirawiri kemana-mana. Dari Sabang, Merauke mungkin juga kemana-mana lah, ke luar negeri segala. Tapi setelah saya pensiun, saya untuk penerbang di sipilnya itu saya terbangin Boeing 737 yang terakhir itu umur 65. Nah setelah itu saya baru nekunin warga Laras ya. Sampai Pak Seno meninggal, dilanjutkan sama Pak Geter, hebat sekali. Pak Geter hebat, sehingga warga Larasnya itu tetap utuh. Dan saya juga concern untuk membesarkan adik-adik ya. Karena kalau junior nggak maju itu nggak bakal terus ya. Saya udah umur 75, kakak saya 77, tapi cucu-cucu udah banyak ya. Tetap semangat untuk maju, itu yang saya laksanakan. Kemudian kenapa tadi Mas Gading udah nyebutin, kenapa ini hari Juni ya? Karena Bapak itu meninggalnya bulan Juni, tanggal 6 kalau tidak salah, tahun 2000 ya, 25 tahun yang lampau. Waktu itu saya masih, kekar lah, kayak Pak Kisman itu ya, kemana-mana. Tapi tidak lirik Pak Kisman, saya lurus. Saya pandang lurus ke depan gitu. Kok ada yang ketawanya kecil ya? Biasa kalau yoga kayak gitu Pak. Oh iya. Ya tiba-tiba ngutahin wedang apa-apa gitu. Oh, iya. Jadi saya ulangi, Bapak meninggal tanggal Juni tahun 2000. Kemudian dilalah itu lahir itu apa saja? Wios pun Bapak menika wonten Juni. Nah, menurut Hadi Budoyo sama Ibu Bude juga kan, Bude sama Pak Darjo ya, Mas Darjo, ada 3. Itu seharusnya yang potong tumpeng itu Pak Hadi, tapi beliau udah lebih sepuh sama Budenya sehingga kundur sekali. Udah lihat dengar kendangannya Mas Wahyu hebat sekali ya, menggelegar gitu ya. Itu benar itu. Tapi yang lain juga nggak saya sebutin. Dan ada kembarannya adik saya nih. Yang mana Pak? Pak Karno. Oh Pak Karno, suaranya. Bukan, wajahnya, ada orangnya. Ya. Namanya Esduantoro, itu kembarnya. Tuhan itu kamu kok mayang situ? Memang kamu udah pensiun aku gitu. Suaranya ganteng. Tapi kalau mau nyebutkan satu persatu udah nggak selesai. Oleh karena itu saya cukupkan. Terima kasih sekali, luar biasa, dan terima kasih kepada Mbak Elisa sama Mbak Ika. Mbak Ika itu favorit istri saya. Oh, terima kasih. Ya, istri saya seorang dokter dari Fatmawati. Gitu. Kalau Mbak Elisa itu favoritnya cucu saya. Oh, yang mana? Udah pulang, digeret sama ya? Bunda Ayahnya. Enggak mau pulang, sebetulnya nangis tadi. Karena favorit banget ya, favorit banget. Dia Senin masih mau ulangan ujian, padahal rumahnya di Pati. Digeret itu. Belajar dulu ya. Mana tanya aja sama mbaknya. Kendel tadi juga saya suruh ke Pak Geter, itu ke sana Pak Geter. Itu bilang kalau ada Bu Tris kan gitu ya. Gitu. Bu Tris maju lancar, gitu. Berani, benar tuh masuk ke sana, hebat. Anak-anak muda sekarang hebat. Nah itu yang saya sebutkan, matur nuwun sanget ya terhadap semuanya warga Laras maupun Bu Agnes yang sudah saya repotin ya. Diteleponin sama adik saya yang panitia lokal, Om Manto sama Om Duan. Matur nuwun sangat. Oleh karena itu matur nuwun sangat, mugi umbul dungonya ke Bapak bisa nanti kita neladani putra wayah tadi yang disebutkan ke 11 ya.
kesebelasan tapi bukan PSSI karena perempuannya satu jadi kipernya kurang ya. Itu oleh karena itu monggo silahkan kalau mau motong tuber. Terima kasih dan terima kasih sekali Mas Gading dan semuanya. Terima kasih, selamat malam. Terima kasih tepuk tangannya untuk Pak Ismunarto dan Ismunajik. Kami undang ke depan yang ulang tahun di bulan Juni, mungkin ada yang hadir ya? Pak Budi, udah kondur. Yang ikut ada yang ulang tahun bulan Juni juga. Banyak. Ya, salah satu boleh nanti ikut potong kuenya mewakili. Ya, salah satu yang ulang tahun bulan Juni ikut memotong kue. Oke, happy birthday to you ya. Kita kasih lilinnya nanti perwakilan. Monggo dari yang Pak Darjo nggih. Pak Darjo nggih. Satu juga yang masih kecil, boleh. Ah, ini. Jadi kita ada 2 generasi. Ya, ini namanya siapa ini? Fanya, umur berapa Fanya? 9 tahun. Fanya di sini ya, ikut nanti potong kue sama tiup lilin. Panjenengan Juni tanggal berapa ulang tahunnya? Tanggal 1. Oke, tanggal 1 Juni. Jadi udah lewat beberapa hari ya, tapi nggak apa-apa kita tiup lilin hari ini ya untuk sambil umbul donga bersama. Monggo konco-konco, happy birthday to you, napa selamat ulang tahun, monggo. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, bahagia sejahtera, semoga panjang umur. Ya, satu kali lagi kita akan nyanyi bersama happy birthday to you, selamat ulang tahun. Nyanyi bisa? Nyanyi ya? Mana ya? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, bahagia sejahtera, semoga panjang umur. Silakan ditiup. Oke, bersama-sama ya, 2 generasi ya. 1, 2, 3. Oke, tepuk tangan semuanya. Potong kuenya sekarang. Oke, ya potong Bapak dulu, dari Bapak. Oke. Potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Stop. Oke, pemberian kepada yang generasi berikutnya. Sekarang dikasihin ke Eyang deh, ke Eyang is dua-duanya. Oke, dari yang kecil ke, ya kasih ke Eyang kedua-duanya. Oke, foto bersama dulu. Tepuk tangan semuanya, luar biasa, terima kasih. Oke, kita kasih waktu sedikit untuk umbul dongo ya. Sejenak kita heningkan cipta untuk umbul dongo kepada Eyang. Oke,
Kita mulai dengan kepercayaan kita masing-masing. Waktu kami persilahkan. Cukup. Terima kasih tepuk tangannya. Oke, boleh kembali ke tempat ya Pak. Terima kasih. Sambil saya akan mempersembahkan lagu Hidup Ini Adalah Kesempatan ya Pak. Betul. Sesuai dengan yang sudah di request. Oh ini murid Pujo Kusuman bisa joget. Oh mantap-mantap, nanti boleh sedikit ya. Boleh ya, sedikit joget ya nanti ya. Oke sip. Nanti habis Hidup Ini Adalah Kesempatan ya. Oh keren. Ini budaya. Ada yang bisa dalang, bisa joget. Nah keren. J, niki mohon dibantu untuk apa? Membereskan. Menurunkan kursi. Sambil dibaca nggak apa-apa Mbak Ika, itu ada pesan-pesan. Ya ini request dari keluarga Bapak Ismunaji. Satu hidup adalah kesempatan, yang kedua pepeleng, Ya. yang ketiga gembira loko. Oh, iki mesti fane Mas Solikin nih. Iya, betul. Mbong kok piye caramu lho Mas Solikin? Piye carane seger ngo coba golek variasi. Orang bebas santai iki. Dari Pak Ismunarto, ngersake Bantul Projo Taman Sari. Wah ya tadi karena dari daerah Gedong Kuning, terus Ya. ini juga karena dibilang dari daerah Gunung Kidul, berarti lagunya Ciwol Gunung Kidul. Yes, kita kasih. Ini Al-Fatih. Onje dari Al-Fatih. Jadi Yuk. kita persembahkan satu-satu. Hidup ini adalah kesempatan bersama warga Laras. Izin ya Mas Gading, Nggih, Mak Canggih monggo, Limbok. Mbak. Nggih. Tibulengko, lagi dimasak Pak. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Tuhan pakailah
Shalom buat teman-teman yang ada di sini yang Kristiani. Naik yo isih dalam rangka Idul Adha. Betul, Ya kan masih Mas. rangkaian ya Mas Gading. Benar. Ini kita juga menghormati ke macam-macam kepercayaan yang ada di Indonesia. Harus dong. Iya. Jadi kita ucapkan selamat Lebaran Haji, selamat Idul Adha. Nah ini kita karena sinden sakmene oke, kita satu apa jenenge bawa saka anting. Yuk. Bawa. Cepet wae tek ngono. Wis wira ketok lho, Ting. Kowe arep dadi mantan lho. Iki arep dadi mantan. Oh napa nggih? Oh. Arep dadi mantan ya meneng-meneng dadi mantan. Oh meneng. Ora. Bawa pepeling Anteng. Ya. Wis Rukun bawa Islam. nikah. Yo. Wis payu ya. Repot. Ya Ting. Ayo Ting. Payu to, Teng? Bah aku pegel lho. Kok pegel to? Piye to? Kowe iki kudune seneng kok pegel. Pegel ya pijetan. Iya. Kelingan ora? Kelingan. Nadane. Kelingan. Njaluk didindingi ra? Njaluk tung sing apik. Iya. Rukun Islam. Oh, fans mulu akeh Ting, ayo Ting. Ayo Ting. Kang lima peniki. Wes. Rasa rahasia-rahasianan lah. Ben do didongake ngono lho, didongake langgeng, ngono ro kanca-kancane. Ya. Ora kok ngerti-ngerti yo ngefit apa? Foto karo yange yo priwet to. Kapan, Teng? Dalam waktu yang dekat rada rahasia. Dongane wae kanca. Rahasia pokoknya. Rasa ngundangi. Adoh kok ngonamu. Yo Agnes. Oh, iki ngene iki, V ngono, menculat. Katindakno. Dakno mring para sesama. Agnesia Nandasari Nuring Tias, kita ke belakang ada Ayu Purwalestari, juaranya Sinden Indonesia. Kalah Pribaworo Anteng. Tep Anteng iki ra lho. Iki mono rong kanggo, ora wis kanggo. Apane? Sing ora kanggo apane? Mripate. Aja pada ditindak ditinggake kleru aku. Wis arep nindake wae to yuk kowe yuk. Kepikiran kuwi mau kaya. Ya, ayo maju Oriza Sativa. Bisa Widyasar. Rukun lima puniku. Oke. Brine aduh Bu Neti. Gemoy dari Mas Gus. Apane sing gemoy? Sahadate kang angka siji
Mbak Ika. Komanan tepat. Sapa? Kowe komanan. Aku. Nah aku ora mergane kan ngene kan. Kok uri kowe? Apa kita tekan apa? Kang angka loro salat. Ki omah iki kayane. Ayo Bu Wahyu. Ayo Mbak. Oh yang habis ulang tahun Bu Wahyu Krisnawati. Oh. Selamat ulang tahun ya Bu Wahyu ini juga. Berarti bulan Juni juga ya? Waduh lupa saya tadi harusnya ikut potong. Ini nanti di depan aja ya kuenya aja. Oh lah iki wis nang kene kok dipotong neh. Bu Wahyu Krisnawati ini juga Juni. Nah gandeng Juni ya loro Bu. Rong lare. Dene kang telu Tambahi lagi. Ramadan nindakno poso. Tambahi. Lo ya ulang tahun no ya beda no. Ben kono ra kemana to. Padune kene ben ra komanan no Malih Bu. Kapat zakat. Nah, terus Ping 5 ngibadah haji. ya inilah gong daripada gong. Senior kita. Ibu kita. Rukun Islam sampurna. Nggih, ngandeng ini hari raya kita semua berdiri sinden-sinden Berdiri pepeleng nggih, di berdiri tempat semua, berdiri di masing-masing, tempat, gak apa-apa. berdiri di tempat. Yo. Anteng boleh di depan untuk jadi leader Ayo, joget. Teng, kamu kan Yo, lama Mbak nggak Anteng. jumpa sama kita. Ayo Yang toh. jadi Kilo kowe iki harusnya- dikangeni yo Deng yo. Nggih. Harusnya yang ulang tahun. Ayo wis kowe karo Bu Wahyu ngarep dhewe. Lah, Ya, aku- Bu Wahyu Yo. juga depan ya Mas Gadeng izin ya Mas Ah, Gadeng. nggih. Bu Wahyu kalih Bu Anteng wonten ngajeng menika kita yang menirukan Sing ngarep sing gerakan. nom. Mboten.